Wah, kowe iki mayu jaluk pujaning sing njaluk liyane. Mas lho. Wong bareng dionekne liyane pujane apa jajan geget opo. Oh, jadi kayak tembangnya apa? Tembangnya apa? Cuma kayak apa kok kayak gedang ngono tembangnya apa? Kowe kok lek wayahe metu mok kempita kaya ngapa metu-metu kaya rumah aku kok. Pun metuan. Den, akhir karo Kanu kaki tak lebok di bolongan sitok. Slamet akhire ya. Slamet. Ning sise ngono. Celana ning. Biasane tak spoti iki terus coranane kok ndadak ke spot to? Bareng ora ngangge spot iki malah dhek nyepot dhewe. Nyepot ki apa? Nyepot ki. Selamat pagi, Nduk. Selamat pagi. Alhamdulillah dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah. Mun nangop napa dereng niki kula. Dereng. Dereng. Lah ngene mau napa niki? Ngeten mau. Wong kemo ganyang daharan. Sinden ki nek angop ki ditutupi tro ora dudohke sapa-sapa. Sing angop ra tutupi ki liyane Krisnia ora enek. Madhep ning arep wah. Las. Nggih, menika manut panjenengan tembange buat keluarga besar Pak Didi, Mbak Tini. Napa, Nduk? Manut panjenengan tembang kekinian boleh, tembang kekonoan boleh. Niku ketinggalan Pak Didi badhe nyuwun lagu, request lagu. Napa? Niku. Nggih, Pak Didi. Nggih ta, Pak? Nggih, napa, Pak? Napa, Pak? Napa tembangnya napa? Pripun? Napa? Ampun derek. Oh, derek. Napa? Lintune derek. Lintune derek iku nggih ngono derek iki maksude Oh, nggih. marmut enak iwake, wong manut enak awake ngoten. Jumeneng napa pinarak? Jumeneng mawon nggih? Nggih. Ben ketok nek duwe sikil. Disepati nggih. Sepot nek ngono digawe sing rada gayeng. Niku sing gayang kula senengane teng Cakra Budaya Tunduk. Niku nggih. Niku mek kuwi tok. Nggih. Mau wis tak onekke. Lah kan kula dereng. Kok sampean durung dituno? Dereng. Alah ya wis tak tuno ah. Sing kompak tapi Ya coba cacah iki kompak ora? Wani ora muni gling. Coba tungno. Jajal sing muni tungno sing ibot banter Gus. Banter Gus tungno ngono nek jiro lu. Ngene iki sing ibot tak oleh penggawean to Dek niku. pas wayahe tunuke madhep kancane. Lho pancen sing ibot kuwi senengane karo tunuk Dek. Nendi-nendi tunak-tunuk. Pelakune tunak-tunuk kaya sapi broyongan kan. Mas aku ora tunuk iki cara anune iki nek intermezzo kok. Tunuk gling. Ya jajal trang dudung dangding tutak jler ngono ya. Kabeh muni jler ya. Trang dudung, dangding, tungtak, jler. Ya, kaya ngono kuwi. Ya Gus, trang dudung. Ayo Gus. Ayo ben awake enom kowe karo aku kudu ngono. Aja trang dudung. Ayo. Trang dudung, dangding, tungtak ngono tak ben jler. Ora mosok kendang kemayu. Trang lungtung. Kendang kok kemenyek iki piye to Gus iki. Mas aku. Pak Pre dereng Pak Pre. Ayo Pak Pre. Kok kono, trang dudung kok kono Pak Pre. Jajal. Lah malah mangan rokok. Lah mas aku. Mboten tembange napa Nduk manut panjenengan kula ngentene. Aku ki panjenengane gara-gara karo kondur ki wajar rumah aku cah-cah enek sing wani turu. Ngene iki njajal wayangan dek kapan ke to sampean ora enek. Sampeyan ora enek iki sik sore lekas munggah wis do. Talu wis do turu. Nek sampean nang kene melek kabeh wedi karo sampean. Tenan. Lah tenang kok. Mboten panjenengan kan cara anune sinden ingkang kebak wibawa. Ngono lho. Maksude kancane sing jenenge Bawa ki akeh. Mas aku ya manut panjenengan nika Pun kula nggih manut mawon. Waduh, lha iki padha manute ya awake dhewe medhun ya lha padha manute. Ya aja ta ya Pak Didi ki lewungan ki. Bu tunuk wong. Butini, butunuk. Butini.
Menika keluarga saking anu lho nika sing seragame sami menika saking Karanganyar Solo tegese palir salon alur ngidul kaya keluarga saking salon iki rumahmu kancane speaker lho piye kaya boten ngono rumahku nggih mau Butini sakit napa Butini perjalanane 8 jam saking pundi saking salon 8 jam kok salon saking Solo oh saking Solo saking Solo kok Solo kok 8 jam kira-kira ning ngeres kira-kira 5 jam dhewe kaya wong saiki usum tol kok jalan lurus nggih monggo Butini napa Pujaning sing nggih lintune niku napa Mbak Niken ki meni tawa kowe iki lumayu jaluk pujaning sing njaluk liyane Mas lho wong bareng dinekne liyane pujaning apa janjen kacen apa dijegat-jegat opo oh jadi tembake apa tembake napa ya mek opo kok cacak gedang ngono tembake apa Aku lek kopol gak aku cebake coba wis aku Aku jak omongan itu tekan dekat dijede-bede katut. Tembange ya kancane Idut kok. Idut anakku sing nomor 3 ya ngono kuwi. Angger tak jak lunga nendine ora meneh-meneh wong jagongan Pak Pipis ngono iki sak nggen-nggen. Mas aku angger tak jak ning anu lekas numpak mobil ya Pak Pipis mandek sak nggen-nggen. Ngono diturun mbake tak jak dolan ning Banyumas ki weh lek nguyuh ning dalan nek ping 15 enek. Anu lho ya pipis ya. Mlaku oleh 3 meter pipis ya. Aku wong lanang amen kon golek jeding. Greget tak gawakne gentong akhire. Nguyuh ning kono e mbokmu. Mereka ya Dede. nggih Apa ene? Tembange apa? Kowe kok lek wayahe metu mok kempita kaya ngapa metu-metu kaya rumah aku kok. pun metuan Aku malah kelingan Idut iki ya pipis mau-mau ki ya ora nyapa-apa mlekas mlaku kok pipis ya ngono. Dilalah katoke wimu keri ning pasar. Ning pasar ngejak nguyuh. Pipis ya anakku lho. Lah katoke ditinggal ning jedinge pasar wis. Akhirnya aku tuku kathok, ndadak tak tukokne gegeden. Akhirnya tak tukoke iku lho tenangane Mas Warung aku ndak tak mampir pasar tuku kathok Idut lho, gegeden. Ya ukurane mboke kok ya. Akhirnya ben ora mloroti sikil loro tak lebok di bolongan sitok. Slamet akhirnya aku. Slamet. Iya aku selamat akhirnya tapi ya nyisih kaya nek gembeli ning sisih ngono. Celana ning nyisih ngoten. Mboten ngiri-ngiri sisih ngoten lho. Nggih niku saged damel mini shot pisan niku. Napa niku? Mini set. Saya pakai. Lah nggih. Anu to mini set men celana dalam cah cilik ku ora tabu cah cilik lak mone cah cilik kok. Lah nggih niku kan kegeden to. Heeh. Lah mungkin saged damel mini shot pisan. Mini set ki apa mini set iki? Aku ki wong lanang ra mudeng ngertiku ya ki apa? BH cilik. Oh bihi. Heeh. Baha. Cilik kaya bihi no. Iya. Lah bahasa Indonesia kan baha. Oh ngono. Jan omahku tenan no. Ya pipis ngono wis jan omahku. Sujune lho. Sujune sing keri kok ya kathoke Idut ngono. Enggak, tembange napa niku pujaning sih? Nggih, pujaning sih mawon. Pujaning sih. Buat Butini sekeluarga juga Pak Didi Suryanto. Ya Mas, pujaning sih dari Niken Salindri. Kalau prisnya mesti kelingan, ket nangku mun tak PP ning ngarepan. Enek tamu iki tanggane alok. Iki terpal apa? Kok ombong. Keli takoni to. Iki apa to ala mepe layangan. Layangan bapangan 5 kebek. Ya, puja
Ningsih. Terima kasih. Bocah nembang apa-apa kok ora tau bales ngajaku. Nggonku tanggaku enek sinden angger nembang bales Mas aku. Akhire tak golekne anu palesan pancing ya. Timbang bales wong pales aku ngono. Pripun Sayu? Sayah napa dereng? Ya sayah to. Dereng. Dereng. Mereka diam berkerja juga, Bu. Wah, saru Mas aku. Liyane kelas piro, Nduk? Kelas kali. Kelas kali. Kali sinten? Kalih kula. Kula sinten? Kula nuwun. Berarti kelas piro? Kelas piro? Kelas piro? Kelas kali. SMA. Aku iki kelasku sitok, aku biyen bolas-bolos nek kelas loro lek mlebu piye? Malah mboten nanti mlebet. Ha terus? Jenengan bolas-bolas to. Kula malah blas. Lho, aku pancen kulino mlebu lek aku. Dadi mergo kelas kelas 1, kelas min 1 tak leboni ngoten. Tapi upama mboten anu mboten saya upama sitok engkas terus bar kuwi leren ngoten pripun? Nggih. Apa? Manut pentuling penggalin meruntuh sing ati bolongane nala panjenengan. Diaturke warga masakan apa ngono kali iki. Ingkang sami wungon dalu menika wonten dalem agung Pak. Pak Didi. Nggih. Napa? Napa Buat sangu dulur-dulur sing saka Solo. Nggih. Wong iki niken iki gaene teko Solo barang kok weh jan rumah saku. Niken iki kaya anu lho, Truk. Apa? Petingane iki cara dahar senengane napa? Dahar pendian. Kula sedaya. Sedaya doyan. Semua doyan. Lek cah-cahe mangan kok mangan gawe napa? Lek mangan gawe napa penyen? Damel tangan. Mboten gawe sendok. Muluk. Oh, muluk tak kira nek gawe sendok. Mas Prih kan malah gawe garpu. Mangan sate dicuthiki ngangge garpu ngono. Dulangke utek. Garpu tepuk garpu. Iki ya sampe malah nyantol iwake ora kolu malah. Napa manut panjenengan? Napa sing halus napa sing Wis sak prentule panjenengan halus kenek, agal kenek sing ora ketok oleh kok pokok sing nembang niken. Nah. nggih kawitaning mawon. Kawitane sinawang? Ya. Oke. Napa sing radi kasar malih? Sing kasar napa? Gragal. Napa? Aring-aring bakar gedang campur Nanti kering awakku iki mikiri. Duet kali sing gender nggih ngomong kancane sing kadan dalem. Sing gender niku jan masaku. Sing gender niku ya Den, mumpung Mbak Tini lho, penyen percontohan olah vokal swara. Iki aring-aring ngono. Aja lek dheke muni adoh yayi pujane ingsun walirane halus kok dheke. Gulu pedhot tembange dhewe napa duet? Duet kali sinten? Duet enek gembul-gembul nek gembul. Mau wis kawitaning wis. Kawitane ngono iki. Wah, kowe iki jan cacah dredeg lho kadungan Mas aku. Wah, aku arep ketok arep dipedhot guluku iki. Ya, anu kawitane sinawang nggih. Nggih. Halus ning mirasa. Wah, sing Kawitan sinawangi pasuryan. Mas Agus, ampun siap. mau repe karepe dhek repe. Oh iya, maaf aku yang salah. Ngene lho, Nduk. Cakra budaya ki kreatif. Jadi saoranane seragame pemusike weh. Agus kelaku kemundan musik wegah nggae seragam dhek ngangge ireng. Nah. Tukang sone tak tukone blangkon model Eskimo. Tukang sone lho blangkone apik ta kuwi. Karo tukang niki tukang son ki lho. Lho kaya karo tukang lampu iki jan gembar awake dhewe raine ben ra ketok ya. Omong-omongan awake dhewe nggih kupluk ngene iki raine ben ra ketok raimu ngono. Lek nyaur iki. Aja rain-rainan calon kuwi. Siapan samida. Arigato goja. Kecema. Gojai Mas, pinarak rumiyin niken ki ora takon lungguh kuwi ngadeg terus. Baris, Pak. Nggih, iki mau tembange apa, Gong? Mosok kowe ora hafal jenenge. Jeneng kawitane mung jir. Mung sinawang ora ngangge mung ya. Ditutup nganggo swara saka Intan Budi Legawa kalian
anu sapa jenenge Putri Sartono. Oh ngono. Juga Pak Didik sekeluarga ngaturaken nembah nuwun kanthi sanget dumateng tanggi tepalih keluarga besar rencang ugi sedanten ingkang biada. Oh ngaten. Juga terima kasih buat Ibu Marsimah, Mbak Tutu, Mbak Ana kalian Pak Sunarto, juga Mbak Rini Utami kalian Mbak Nini. Ya, ucapan terima kasih saking keluarga besar Pak Didik. Ya kene mbakmu Putri Sartono karo Mbak sapa kae ya? Mbak Kansa, Mbak Kansa kene. Waduh nangis. Ngono langkon munggah ben darani nelongso ben darani nangis mripate culeki dhewe ngene. Aja to, Nduk. Ben do mesakne aku, nggih mesakne nyapu. Apa butuh dimesake ta? Mboten. Kowe butuh dimesake ya. Wong urip ki harus terginas sae. Susah seneng pokoke susah. Wong ki ngono dinikmati. Aku lho gak iso susah. Mboten wong kowe iki nemu rezeki ya guyu. Nggih. Ora entuk rezeki ya minggur piak-piak karo guyu kekel. Asengku ki jan lucu. Tembang anu merah anu ya. Nggih. Merah muda. Kok request ora dituruti pan dadak. Alah pemusik Supan ya wis request ket awan mau. Apa? Lah nggih, merah jambu. Merah jambu. Kok awan mau? Lho wis. Limbukan mau lho. Urung pikun kok wis tuwek ta? Limbukan kok awan-awan. Lah iya. Merah jambu menika pundutanipun kanca dulur. Cinta merah, merah jambu. Dadi aja nganti bindeng lho ya, lek dibindeng dadi jamu ya. Jambu, dadi nembange sing nganti dibindengke dadine malih Mama-mama ibu-ibu mau nyanyi